Tak
bokonge nop. Lah. Napa yang gerurung di zoom Mas Mul iki? Oh ngono, zoom Mas. Karep benek prei dienggo story ngono kae. Lah gek main, guys. Padahal ning omah ya nduk ya. Ngarit. Kandani gak ya. Tarik cai. Kaya ngene lelakonku piyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase LST Audio. Alayo, alayo. Ning endi nggonku goleki mong apote kepengin ketemu senadyan adoh tak parani Piye nduk? mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu golane. kowe teko ninggalake aku koyo sinandal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing saja aku ora bakal Bakso. Kok do mencureng kabeh iki kena apa ya, Nduk? Kudu apa, Nduk? Heh? Ngok-ngok jare. Kudu turu alah Nduk. Ini aja digabung lho. Ini aja digabung Nduk, kabeh. iku lho kok iya wong wayang lilir kok kudu turu. Alah Nduk. Lanjut sayangku. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase Gelo sama katuran nggih Mbak Yu. Oke, pambuka saking Dek Anggun sak kanca ya sayangku. Metung
ayu bojoku sing ayu dhewe dhewe tidak ngomong apa sing mbok kepingin kendang maturuti Sing tak pingini, sing kempang-kempang, janji kudu keturutan. Aku pingin pentol, sing ono endoke. Aku pingin pentol, sing double endoke. Aku pingin pentol. kowe pengen pentol Sing ono endoke, kowe pengen pentol sing double endoke. kowe pengen pentol Akhir amine. ku mateng telung wulan bendino ngiler jarine ngidan sajaluke kudu keturutan iki nitomopo kesempatan Iki mono perbuatanmu mas Wetengku cilik mau gawe lamu Kowe seneng kudahi wong turu Berarti we imang kok kowe naso yo wis cah ayu bojoku sing ayu dhewe tidak ngomong apa sing mau kepingin kendang tak turuti Sing tak pingini, sing gampang-gampang Janji kudu keturutan Aku pengen pentol, sing ono endoke Aku pengen pentol, sing double endoke Aku pengen pentol Sing oke amine kowe pengen pentol Sing ono endoke mas kowe pengen pentol Sing double endoke kowe pengen pentol Sing ake amine Gila Rodri Budaya. Sosis. Tobeli.
Ngesnop. Biasa tak sesok telepon ya ndak. Infone lho Mas. Nopi malah ya ndak. Yalah nop. Apike ngene kok ya. Ayo ndak. Loh, kok malah kok kaya kuntilanak iki piye iki? Ayo. Loh. Ayo. Kok lebokno? Oh yamene kok lebokno barang iki lho ya. Diangkat. Ganjel to. Purun, diganjel purun. Ayo sayang. Menyayangi selalu. Tepuk tangan. Selamat Anda lolos ya Dok ya. Sik. Aku salah. Wes terlalu percaya mergo punya rupa. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Gunung pakai bawa. Ya ampun. Aku iku terlalu percaya mergo nyawa
Keraton Solo. Solo kodok. Dilan Tribudaya. Ayo no, Aku sampai mana? terlalu percaya margo punya rupa. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Ente-entean kehilangan kowe sing paling tak sayang. Bodohku melayang teko tenan tangis-tangisan. Ente-entean tresno tulus ngomong di kodolan. Kau mencintaimu gawe aku kehilangan kowe sing paling tak sayang. Bodohku melayang teko tenan tangis-tangisan. Ente-entean tresno tulus ngomong di kodolan. Kau mencintaimu gawe aku Apanya? Bareng Dek Irul. Mau njaluk sangu lur. Jamar apa lilin? Ayo Rul. Suwe bebarengan ngomong kejelasan. Sisi. Dadi pitakonan ison duwe niko opo trimo konco. Kurang yakin kadung duwe niat ati ojo mamang mumpung durung minggat welas iso ilang. Yo Mas. Hey. Iya. Digowo nang ngendi suwe bebarengan ono kejelasan kang dadi pikiran dadi pitakonan iso duwe niko opo trimo konco. Gambar opo lilin, buyar opo
Budaya. Sampai basah ya. Suwe bebarengan nono kecelasan dadi pikiran dadi pitakonan isun duwe niko opo trimo konco. Katriko kurang yakin kadung duwe niat hati ojo mamang mumpung durung minggat welas iso nilang. Terima kasih matur sembah nuwun Dek Irul. Nah, pamundutan sampean katuras. Ambas. Dek Leli sini sayang. Gantian mesakne Dek Irul. Sama masnya. Mas Aci geleng-geleng cah menikmati mas. Infone lo mas, info hari kosong. Aduh, Sesal kian menderai akhir sebuah cerita. Kini kau berdua itu kenyataannya. Bila sejak ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku menghindari
bisa kian menderai untuk saling mencinta. Kanda sampun katuran ya. Mesti pujo. Urung. Bareng sinden kita. Ayo. Syukur apa sabar. Syukur bisa gunung desa jadi raja dene ora ilang gone padha lara. Production Gilar Tribunal masuk hey hae oh ya hey hae kenapa mantep toh Pak nggih wis mantap mantap cerit ya ndak ya ayo ndak syukur bisa nyawa
ngaturan matur sembah nuwun niki dicukupi sakmene wae ya Nduk ya. Monggo-monggo Ndara Putri.